Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Penjuk pangarsanipun para kiai, para alim, sesepuh lan bini sepuh sedaya ingkang tuhu kawula tetasi, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh sedaya ingkang kula hormati, langkung-langkung dateng segenap panitia penyelenggara pengajian peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten patoman wanadri bawang Banjarnegara. Leres? Ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian surau kathah banget. Wong kabeh ini sampai tengkatai warga masyarakat patoman lan sak kiwa tengenipun sedaya ingkang sami rawuh ingkang kula hormati adik-adik para santri para generasi kakung putri ingkang kula tresnani kanca-kanca grup seni selawat hatrah rebana wali songo serakin yang saya banggakan yang saya cintai para pengantuk-pengantuk ingkang minulya dereng ngantuk kuwi kok kula tingali merem-merem dengan menikmati ya napa kuareken mboten nggih sehat sedaya alhamdulillah hadirin wal hadirat rahimakumullah ngawali atur muji syukur alhamdulillah dalu menika kula sak rombongan saking pondok pesantren Wali Songo Sragen saged sowan dumugi patoman panatri bawang Banjarnegara yang keberapa kula ceramah teng mriki pun ping pinten Bu nembe pindah niki nggih nggih matur suwun mugi-mugi dados pasedherekane kang sae suwan kula sak rombongan saged pepanggihan kalian panjenengan sedoyo derek hormat pengajian umum peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi manggih winujeng alhamdulillah alhamdulillah kula sak kanca derek remen derek bingah ngaturaken selamat kepada panitia atas terselenggaranya pengajian ini. Kula sak kanca nggih sagetipun namung derek-derek urun donga Pak. Nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah. Tetes amal saleh kok gak amin ya, Bu? Amin telat ya ra mandi. Monggo to. Niki sing dhuwur metenteng kok sing isa menengahe. Kula baleni mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah. Amin. Dados amal saleh. Amin. Lan beto manfaat. Amin. Dunya ngantos akhirat. Amin. Allahumma amin. Nah, tenan kompak wong pengunjunge sampe teng kathah. Selawat lan salam mungkin tetap kunjung katur dateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalu menika kita prengeti dinten wiyosanipun ingkang kita
dereki tindak lampahipun sae kang kita tiru akhlakipun lan ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya sak keluarga, sak anak turun klebet golonganipun umat ingkang berhak nampi syafaat Allahumma. Amin. Bu. Amin. Pak. Amin. Kok bapaknya mejen sithik kok. Mriki pun biasa nggih tiap tahun merengeti Maulid Nabi. Amin. Sae mboten? Sae. Nek sae diteruske nggih, Bu. Boten bid'ah, boten sunnah ya. Yeah. Berarti masyarakat mriki mayoritas fahami ahli sunnah wal jamaah. Leres. Yeah. Organisasi ini Nahdlatul Ulama NU ya. Yeah. Mayoritas ya. Yeah. Kenal lagi Pak, kula ketua NU PC Sragen. Nuwun dongane mugi-mugi sareng-sareng kali panjenengan berkhidmat teng Nahdlatul Ulama. Ceritanya Allah betul manfaat barokah ya Allahumma. Amin. Tengeri gambir kok Bu, ajaran ahli sunnah wal jamaah niku bahasa gampang ini. Ahli sunnah niku wong sing seneng ngelakoni sunnah wal jamaah tur kanthi berjamaah niku bareng-bareng ibu ke. Amin. Tak kali ngatek mereka ben ketok ya Bu. Ahlu sunnah wal jamaah tengeri gambil jadi kan kulino moco tahlil moco tahlil piyambak pareng betul pareng tapi nek berjamaah jenenge tahlilan tengeri gampang anggere akhirane enten an ngoten niku ahlu sunnah wal jamaah moco selawat dhewe angsal betul nek moco bareng-bareng diarani sholat. Paham nggih ngoten nggih? Maca Yasin piyambak pareng mboten, Bu? Pareng. Nek macane berjamaah jenenge Yasinan. Pinter gampang kok. Ngaji dhewe angsal, nek ngaji bareng-bareng diarani pengajian. Nek ngajine rutin diarani rutinan. Paham nggih? Dalu niki merengeti Maulid Nabi diarani mau mudan bener ya? Aja mulutan nek mulutan kan mulut niku cangkem kok mulutan tak cangkeman Allahu sholli sayyidina Muhammad mergono apa kok dadak enten mauludan Bapak Ibu niki kula kabari kalau non biasa kabar sing bocori Kanjeng Nabi Bu. Kanjeng Nabi dawuh jenengan apa wong tiap tahun merengeti ya. Bismillahirrahmanirrahim man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Cara jawane kira langkung ngeten sapa wonge sing ngurip-ngurip sunnahku sapa wonge sing ngurip-ngurip agama Islam berarti wong iku seneng karo aku. Kanjeng Nabi dawuh ngoten, Bu. Lah wong sing seneng karo aku sumpen mlebu swarga ya bareng karo aku. Ngoten iki. Amin Allahumma. Amin. Bu. Pengen mlebu swarga napa neraka? Swarga, muga-muga keturutan ya Allahumma. Bapak-bapak pengen mlebu swarga napa neraka, Pak? Kok sego? Sing cetha kok sego. Swarga nggih. Nggih. Mlebune swarga piyambakan napa pengin saring kali Kanjeng Nabi? Saring Kanjeng Nabi nggih, Bu nggih. Muga-muga Allahumma. Nek derek dawuh niki wau, Bu. Nek pengin mlebu swarga sareng kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana syarate. Napa syarate? Kudu mencintai Kanjeng Nabi. Jenengan cinta mboten kalih Kanjeng Nabi? Cinta. Estu?
tenin kali kula. Oh kak yowes gak apa-apa, aku sudah ada yang mencintai. Nyuwun sewu, jenengan pun nanti panggil Kanjeng Nabi derek. Ketemu derek ya, kenal derek. Ngimpi ketemu Nabi. Podo ziarah teng Madinah teng makame Nabi. Ya Allah, tak dungane sing tau dalu niki diparingi gampang ibadah ziarah Makkah Madinah. Haji umroh sak anak turune Allahumma amin. Jujur kenal durung, ketemu dereng, ngimpi ketemu nggih dereng, ziarah teng Madinah nggih dereng. Tapi jujur nggih teng ati jenengan enten raos cinta mboten kali Kanjeng Nabi. Anten nggih? Disyukuri Bu. Alhamdulillah. Mergo niku nikmat sing luar biasa. Nggih to, Pak. Gak ngeruwung diparingi niku. Namung tiang-tiang sing dikersakne Allah. Wong kenal durung, ketemu durung, ngimpi ketemu durung. Ziarah Madinah dereng. Kek Kanjeng Nabi niku teng Mekah Madinah niku tebih, Pak. Numpak pesawat yang mriki 12 jam. Jeng Nabi sedo sudah ribuan tahun yang lalu, betul. Kok wong Banjar Negara sing adoh ngene nenggone ati kok ana rasa cinta kali Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Niki tiyang sing diparingi hidayah kali Gusti Allah. Paham nggih ngeten iki nggih? Soale gak ngeruwong seneng Kanjeng Nabi gak ngeruwong. Mudah-mudahan cinta kita selamanya. Amin. Allahumma amin. Lho nek wis ketemu terus kenal seneng niku lumrah, nggih ta wajar ta nggih? Kaya cah enom umpamine Joko karo prawan. Begitu ketemu terus dirasa seneng kan wajar. Di sweet-sweet entuk sing ceweke noleh. Sing lanang ngomong, "Kamu manis sih, ah masak." Ngono. Terus seneng kan wajar kok kenal. Nah awake dhewe niki Bu tak baleni urung tau kenal urung tau ketemu ning duwe rasa cinta. Alhamdulillah. Lah terus cinta niki Bapak Ibu aja mung sekedar cinta. Cinta itu harus ada bukti. Nek derek dawuh niki wau hadis kula aturke nek jenengan pengin mlebu swarga sareng kali Kanjeng Nabi syaratnya kudu cinta Kanjeng Nabi. Ngoten nggih. Lah cinta itu bukan sekedar I love you. Cinta tanpa bukti namanya cinta palsu. Ayo dibuktikan. Napa cinta buktine tenggene dawuh niki wau man ahya sunnati wong sing gelem ngurip-ngurip sunai Kanjeng Nabi. Bahasa gampangnya ya wong sing gelem ngurip-ngurip agama Islam. Nek tak gawe bahasa sragen ya wong sing gelem merjuangne agama Islam. Kados dalu niki rak berjuang nggih Pak nggih. Merjuangke agama Islam, dakwah, ajak-ajak teng masyarakat kanthi sarana mrengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga dalu niki sakit kaki sarono bukti cinta kita kepada Nabi besok masuk surga bersama Nabi. Amin. Allahumma amin. Bahasane sami mboten sragen kali mriki. Kadang-kadang mboten padha Bu. Aku mriki nyong e. Nggih to? Nyong. Nek kowe mriki Rika. Nek Surabaya mriko kowe niku kon. Luwe cara mriki napa? Ngele ya luwe sami ana sing luwe ana sing ngele ana sing lesu nek Cilacap kan kencat nggih bener ta luwe niku kencat basa kok beda-beda kula nate gadah santri lari Cilacap Bu nang pondok niku sambat nek cara seragam kan aduh wetengku luwe lah cara Cilacap aduh wetenge nyong kencat nah, kancane gak paham akhirnya anake dincat-ncat. Nah mriki paham nggih. Enggak Bapak Ibu kula ajak berjuang, berjuang ke Islam sak sagete. Oke? Bapak Ibu jangan kemana mana. Kita ketik dulu pesan-pesan berikut ini. Lagu berjuang wis Pak tokne, Pak.
Iya, diseringi lagu nggih Bu nggih. Kula anu Pak, terus terang nek pengajian umum memang kula damel nada dan dakwah ngeten iki. Dadi nggih enten ceramahe, enten lagu-lagune tapi jenengan tak jaluk aja seneng lagune mawon nggih. Tapi syaire niku ajaan pitutur sae. Monggo mulane monggo mangke dipun pahami. Wong kula niku seneng nyanyi, wong Jawa nggih seneng lagu-lagu, gitu Pak nggih. Nek nganggo lagu niku gampang boleh nek nampa. Sing do kulino ngaji lah nggih ngoten Pak Yai niku nek mulang ngangge lagu, ngapalke nanduman, gitu Pak. Alhamdulillahi wassalatu rabbuna ala nabiyil mustofa habibina kan ngangge lagu. Wong wong Jawa kuwi roh apa digawe lagu, Pak. Roh mentake digawe lagu. Apa jenenge jajal nyanyi? Mentak, mentak terus wis mbok kandhani apa? Mentok karo mbok kandhani. Sedengi lagu sik judule Berjuang. Enggak Bapak Ibu kare disambi seneke telas. Ya mlebu tas wong telas. Iki cara nonton TV iklan sik Bu nggih. Ya sa. A ba ta a. Peledherek iki Pak Bu nggih.
lho. Bu. Dere kulino tepuk tangan. Kulinane ngeplaki wong. Malah dosa. Ya Allah. Tepuk tangan enten maksudnya mboten kira-kira. Nggih enten to, Pak. Mosok orang melakukan sesuatu tanpa maksud ya ora ana. Wong jenengan kedhek menek maksude. Bener mboten? Nggih. Dituduhke mboten? Maksud tepuk tangan diaturke mboten? Iki lucu tapi mboten guyonan, mboten. Iki ilmu tenanan. Kula men yakin enggak? Bu. Wong tepuk tangan niku nandakno atine seneng. Nggih. Eleh wong susah tepuk tangan. Mboten enten. Wong tepuk tangan niku seneng atine. Tur niku penyemangat, Pak. Mandi wong mlayu keplokno ora tambah cepet. Nggih ta? Putrane jenengan pengin pinter apa pengin bodho? Lah ngono kuwi kulino dikeploki aja dikeplaki. Dipraktekne Bu nek arepe anak kan kaya luconan. Mboten iki ilmu tenanan. Alhamdulillah ya Allah pintere anakku. Nate ngoten niku sampeyan. Mbok sentaki terus anake ya. Monggo-monggo niki pengertian tepuk tangan. Sing percaya monggo ora ya apa-apa. Nek teng kene kula Bu teng pondok pesantren Wali Songo sudah tradisi biasa, tepuk tangan wis biasa. Oleh prestasi apa alhamdulillah tepuk tangan. Wingi lomba karya apa Mas sing SD? Karya ilmiah SD Wali Songo sak Jawa Tengah juara 3. Tepuk tangan untuk Wali Songo. Nggih, Pak. 2016 LSN Liga Santri Nusantara, Bapak Ibu pirsa, pertandingan sepak bola antar pondok pesantren seluruh Indonesia, Wali Songo juara 2. Tepuk tangan untuk Wali Songo. Nggih, terus mung berkait tepuk tangan mlayu cepet karepe dhewe. NU kudu sering tepuk tangan, ya Bu ya, ben mlayune dan cepet. Allahumma amin. Mohon-mohon diteruske. Kula jelaske Bu siji mukadimah kula dalu niki nggih. Monggo kula ajak sareng-sareng merjuangke agama Islam sebagai tanda bukti cinta kita kepada Nabi, besok biar masuk surga bersama beliau. Allahumma nek lagune wae kan cetha to, sing alim berjuang kelawan ilmune, nggih to? Niku tugase para kiai, para ustaz, ustazah. Niku mulang jelas-jelaske hukum agama teng masyarakat. Ra ngoten, Pak. Ben ngerti halal haram, bener salah, iki apik, iki elek, iki suci, iki najis. Kanjeng Nabi nek salat ngene, Kanjeng Nabi nek dagang ngene, Kanjeng Nabi nek karo tangga ngene, Kanjeng Nabi nek karo bojo ngene, pun sedaya wong urip niki diatur kangge agama Islam ken nyontol dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah sing ngertos ilmune niku para kiai. Saged ditampi ya, Bu? Lah nek jenengan mulang mboten saged, gak apa-apa. Nganggo cara sing nomor 2. Piye wae, sing sugih berjuang kelawan bandane. Tak ngoten wae nggih. Sing dititipi bondo monggo berjuang, merjuangke agama Islam mawi bandane. Ngoten, Pak. Mboten sedaya sebagian. Nek mulang mboten saged, bondo mboten mampu, sing telu ngangge tenaga. Tenaga niki merjuangke agama kaya pengajian dalu niki. Rangge enten sing nata kursi, kita nggih. Sing ngusungi kloso dan sebagainya, ngiderke undangan kangge tenaga. Mulang mboten saged, bondo mboten mampu, tenaga gak kuat, nomor 4 ngangge donga. Dongane sing sae. Nomor 5 iki terakhir. Nek mulang ra iso, bondo gak mampu, tenaga gak mampu, donga kok emoh. Nomor 5 ya meneng. Wis meneng tok niku apa timbang ngelokne sing gak enak ngono lho. Paham maksud lho, Pak? Enten to kadang tiyang niku gak urun apa-apa mung urun ngelokne elek. Niku ampun. Umpamane ana wong arep bangun masjid ngono to. Jan wis dibangun to gak dadi-dadi. Dek yo gak urun apa-apa.
mengelak nih tak urat masjid ki sekiran tahun kok gak dadi dadi duitnya yang di tau ngono tak enten tiang nonton niku ojo monggo pak niki modal berjuang kalau jelas ke papat sing utama ibu ya ngilmu bondo tenaga dungo diapal ke ilmu bondo tenaga dungo niki ketah bareng-bareng pak mboten sakit sendirian ilmu tok mboten dadi jenengan bangun masjid upamane mung diilmoni tok iki ukurane sakmene kiblate ngene ngono tok dadi mboten mesti mboten bondo tok iki mboten dadi material wis numpuk ngono mesti dadi karepe dhewe mboten kudu ana sing nomor 3 tenaga ngene apa nggih nggih. Iki pokoknya hilang siji mboten dadi. Ilmune siap, bondone siap, materiale. Tapi tenagane gak ana, ya numpuk tok ora ene wong gak ra. Tenaga siap, ilmune siap, gak enek materiale, gak ra apa-apa ora padu. Ngertos nggih? Sangsaya donga tok nggih mboten dadi, Pak. Bangun masjid mung donga. Al-Fatihah, Al-Fatihah, lu gak ada kesel, amoh lambinnya tau orang ada didukung yang lain. Sakit kita ibu ini ilmu bondo tenaga dungo. Nah ini enak kunci nih pak, kunci maksudnya siji yang kecekel liane gitu bedaan kira-kira papat ini yang jadi kunci apa? Napa ilmu, napa bondo, napa tenaga, napa dungo. Napa? Bondo. Bondo bu, lanek tembung jer basuki mawa. Iya, ngertos nggih? Apa-apa iso kelakon niku nek enek biayane. Betul. Gak enek biaya, biayaan. Oke? Biaya bukan segala-galanya, tapi segalanya pasti pakai biaya. Kok bangun masjid, bangun musala, pipisnya raket. Saya cur rongeu, nak nyangan-nyangan tak piro ibu. Gini apa ke? Berarti bapak ibu monggo sing rumangsa dititipi bondo, ayo sebagian kanggo berjuang. Malah kulo mireng panitia turu badhe bangun masjid mriki nggih. Sebelah pundi, Pak? Wingking mriki. Tanahe pun wakaf. Masjidnya pun dimulai derek. Oh, derek. Gak dianyai jenengan dalu niki sing dokter so niki dawuh saking panitia bapak ibu disuni infak jariah sak ikhlase setuju mboten panitia pun siap monggo ngangge kotak napa sorban kula nggih mboten napa monggo tak donganane bahan sorban golek duit yo bang bangun masjid patoman sing nemplungi tak dongakno rezekine tambah barokah. Tangin-tang lunas bisa ibadah haji umrah anak turune rumah tanggane tentrem anake soleh salihah sing gak ngemplungi muga-muga gak apa-apa. Monggo Mas monggo dijarengi jarengi pundi salah panitia kangge kotak-kotak enggak dan diroko kantonge Bapak Ibu kali selawatan ya kek kok etok-etok pipis kok mulih kok mboten nggih biasa Pak kula tengkuti-kuti nggih asal didawuhi panitia nggih padosen Pak ngeten iki. Wingine teng Ponorogo niku malah entuk 8 juta pinten. Padahal pengunjungnya kathah iki sak boleh iki. Tinggal 3 sing entuk 20 juta sedengan iki tak. Sak oleh enggak. Kali selawatan nggih. Mas petugase sing rata. Nah, mriku terus mriki. Ayo Mas ke ngarep mriki sebelah mriki barang kanan panggung. Monggo-monggo nggih. Monggo kanan panggung mriko nggih. Kali selawatan sareng-sareng nggih Bu nggih. Nah, bismillahirrahmanirrahim patos infak kangge jariah ngawali pembangunan masjid. Napa namine, Pak? Bidayatul Hidayah wonten patoman. Mugi-mugi barokah. Allahumma amin. Allahumma kabu. Allahumma salli Thank you.
susu cek sore. Enggak lelah ya, lelah. Apa kau gulik? Oh, gua nggak kenal apa, gini. Nah. Monggo monggo, betul saya ke susu mas, lelah. Nek urung dicemplungi, aja pindah mas. Bila dia pengen nabung ya. Ana kotak mlaku mrana mlaku mrene. Goleki pak mari ngono sak ikhlase nggo jariyah masjide. Allahumma amin. Matur to nggih. Sing ra nggawa dhuwit becik utang kan. Kok ngusu yo oleh napa? Teko ngomah utangin dan dibalik nih orang apa-apa bu ngamal utang gak Allahumma sholli terus ya. Pengunjungnya kathah nih, muka-muka keliru, arep sewu keliru satu sewu ya, ya. Ya kan tabungannya dewi nih ku. Ibu-ibu sing ranggo duit gelangnya dipelurut ya oleh. Ya betul apa-apa, ya enten lah kedatusan nih. Lu gak ngalami ngertas apa nih. Rian pun dangu tiang Bojonegoro, ngertas yang Bojonegoro ya. Gini kata nih. Sing dicemplung ini ku malah ali-ali cincin apa cara ngerti? Cincin ya, ya. Cincin dicemplung boten emas tapi berlian. Kula ngertose kan panitia umum nih, ini punya siapa ya? Ada cincin berlian tadi di kotain pak. Punya siapa? Punya siapa? Saya hitung sampai 10. 1, 2 sampai 10. Gak ono sing ngakoni, oh berarti diikhlasne. Pernah ku terjadi. Terus teng Hong Kong. Ngertos Hong Kong nggih. Semarang rada rono adoh. Lari Banjarnegara kathah aku sing teng Hong Kong. Niku malah anteng-anteng nate di anteng-anteng niku. Dicemplung nggih ngoten niku. Ini punya siapa ya? Wong cewek ngono nggih. Di sini kan cewek wedok-wedok tok niku. Tadi di kota Empat punya siapa ya? Gak ono sing ngakon. Di kelas ki pernah. Jadi gak kudu duit. Enter sing keliru niku riyen tiyang Kediri Bu. Kontak mobil. Kan boten enter gantungane dadi cilik. Ini punya siapa? Kontak mobil di kota Empat. Kula nggih batin Pak, muga-muga disedakone batin kula. Wonge mlayu e, Pak. Ah, nggih gak disedakone. Bon, diteruske. Panitia mungkin nek pun rampung tulung infake langsung diitung nggih. Diitung tengene panitia mriko pikantuk pinten ditulis catetane beto mriki mengke kula umumne. Sak duwite beto mriki mengke diserahke panitia pembangunan masjid Bidayatul Hidayah. Oke, setuju? Nah, diteruske. Ana sepira wae kadare, Mas? Ana kotak mlaku mrene mlaku mrana. Sakono. Golek infak monggo sami maringana. Sing beto arta, sing boten beto nggih boten napa. Napa wong ngamal ki ora meksa. Matur to nggih. Sapa neh iki? Golek oi. Sing medit-medit besok bakal cilaka titenono. Lho. Dalah wonge ra teko. Gandungan Bu, sing gelem ngamal muga-muga mlebu. Allahumma ya Allahumma sholli selamat, selamat, selamat.
Sayyidina Muhammad. Ikhlas Bu. Ikhlas nggih Pak. Kudu ikhlas. Ngamal niku kudu ikhlas apa meneh kadung kok cemplungno. Ikhlas yo ilang, ora ikhlas yo ilang. Wis kadung dicemplungno sing ikhlas. Yakin niku insyaallah dadi tabungane njenengan sedaya benjing teng akhirat nyelametke panjenengan sedaya nggih. Amin Allahumma. Mengke teng donya kali Allah ditambahi rezeki sing luwih manfaat lan barokah. Amin Allahumma. Amin. Bisa meleh ana kotak mlaku mriko mlaku mriki. Mau e o saiki i. Terus piye? Golekin pak monggo sami do mari ngi kanthi ikhlase masjid bentang dan go sholat rina Allahumma terus biyen nah iku mono amal kanggo sangu jane yo ngerti ngadonga-ngadonga muga-muga Gusti Allahumma ya Allahumma salli kabu selawatan ya sayyidina Kula dongakne mugi-mugi dados jariah jenengan sedaya nggih Allahumma amin. Panitia monggo diitung delik mawon paling ngitung aja teng mriki. Delik kok ora pengunjung delok dhuwit ae. Mriko diitung mriko nggih. Kula entosi ditunggu nggih Bu nggih. Kula dereng ngertosi tradisine mriki nek pengajian umumnya rampungi jam pinten. Kula tak menyesuaikan. Jam kalih iki ora umum. Jawab yo delok soale yo. Jam kalih yo ketoprakan lho yo. Aja-aja mentala-mentala aku yo di bojo masane. Wis rong dina ora petuk bojo lho. Mengki wong kula wingi budhal wingi nek dalu teng Rembang 12 siang mau teng Wonosobo 12 mriki kula pun tilem gene Pak. Pak sinten Pak asmane Pak? Pak Ziartono nggih malah mun kantek kasure kula ileri Pak terus ngene Pak terus mriki aja jam loro Bu kuat jam loro kuat jenengan aku sing ora kuat sak cekape nggih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad monggo Bu niki penting mangke bibar pengajian niki nggih terus panitia bergerak nggih bergerak mesti bintang dadi tak dongakno amin Allahumma amin. Nyuwun sewu tak jelaske perkara sedekah sekedhik Bapak Ibu. Rezeki nggih, rezekine jenengan niku ra siji rezekine dhewe, loro rezekine dhewe, telu rezeki sing urung mesti. Napa niku siji rezekine jenengan piyambak niku rezeki sing pun didahar. Bu Allah maringi rezeki kula njenengan. Rezeki rak titipane Allah nggih. Tapi iso diakui titipan iso diakui weke dhewe. Niku siji nek wis didahar. Angger wis mlebu ning weteng niku wis wekmu. Aman. Usum maling gak iso nyolong. Ngertos, ngertos. Apa nek wis metu tambah dhomoh nek. Aman. Nomor loro rezeki jenengan dhewe titipane Allah iso didaku. Napa? Niku wau sing jenengan sedekah niku. Niku dadi hak jenengan. Jengpen diunduh teng akhirat. Pitados wonten jenengan. Amin Allahumma. Lah sing nomor 3 rezeki sing durung mesti sing bendina jek mbok rawati niku. Niku dadi weke sapa nggih mboten retas.
apa wae anake, apa wae putune, apa wae wong liya nggih mboten retas. Iso lho ku rezeki niku nek golek sampean sing kepek wong liya saged tak. Nek wong niku nyambut gawe sregep, cek enam sisa. Sugih. Bangun omah ngetek 5 taun suwene saking apike omahe. Bareng omahe dadi wonge mati. Bojone cek enam ayu gek. Kewake ra karuan. Angger nek wong lewat, Mas, mampir, Mas. Mampir, Mas, bojo mati ya, Mas. Kula butuh bojo anyar, Mas, bojo mati, Mas. Lah akhire dirabi ya enak, gak nang gone omah anyar. Sing kangelan ora ngrasakno. Mpun-mpun tak jelaske paham ya, Bu ya. Dadi jenengan kersane mantep, kersane yakin, sedekah sing pun jenengan infak mewau boten ilang insyaallah asal ikhlas. Allahumma wong jenengan iki sering mireng Allah ngendikan matalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbati ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yud'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Gambarane wong sing impakne rezeki ning dalane Allah kaya nandur gabah siji. Sering mireng to nggih? Tukul pitung wuli, tiap sak wuli isi 100. 100 ping 7 berarti 700. Niku sing ngendika Allah. Bahkan bisa dilipatkan lebih dari itu sak kersane Gusti Allah. Cobi sedekah siji tikele 700. Nek sedekah 1000 tikele dadi pira, Bu? 700.000. Lah nek 1 juta dadi 700 juta. Mireng ngeten iki kadang ya mikir, lah ndi aku nyatane sedekah ya gak tikel-tikel tak ngono. Bu, ngeten, sing sedekah kula njenengan, sing nikelke Gusti Allah. Bener mboten? Lah ya sak kersane Allah no. Mungkin mawon nek dereng ditikelke sak niki, jeng ben ditikelke teng akhirat. Ibu, percaya akhirat mboten? Lha nggih. Nek mboten ditikelke sak niki, insyaallah besik benjing ditikelke teng akhirat. Allahumma dinteni wawon teng mriko. Allah kan mboten nate ngapusi asal jenengan ikhlas mboten mawon. Enten kabar, Pak. Jiwa teng akhirat niku kathah tiyang do kaget, Bu. Kaget. Dikabari karo malaikat, Bu. Iki lho. Sedekah mopo tabunganmu sakmono akeh kana entar dinikmati nggo seneng-seneng. Lho, malaikat, mosok niki tabungan kula? Iya. Kok sak menten kathahe? Iya, iki tabunganmu kabeh. Keng pundi niki? Kuwi sedekahmu mbiyen jaman nang donya, jaman nang patoman kae. Mboten malaikat, kula riyen nek sedekah paling mung 1000, 2000, gedene 5000, ngoten niku 10000 kala-kala ngoten. Kok dadi sak menten kathahe? Kowe biyen ora tau ngerti, ora tau krungu dijelasno nek sedekah siji dikele 700. Sedekahmu biyen saiki didikelke nang kene, kono paen kabeh aku ora butuh. Oh, ngoten. Iya. Alhamdulillah, ya Allah ngerti yo biyen bandaku tak sedekahno kabeh. Terus malaikate mesem, lah potonganmu. Ditarik urunan 5000 mecocol kok ora. Paham bu ngeten iki, Bu? Biasa wong getun iki biasane tiba keri. Mulane besok ben gak getun tak kabari saiki sing lomo. Ya Bu ya. Allahumma amin. Lomo napa loman cara mriki? Loman lho gak padha. Ngen kula lomo mriki loman. Nek Kediri mriku awean. Basa iki ngoten niku, Pak. Aku dinek kliru mulo tekok. Nek Semarang niku blobo. Nek Demak brehweh. Gini kula ngerti istilah Jawa nyah-nyoh. Ngertos nyah-nyoh? Nyah-nyoh niku simbole wong lomo apa wong medhit? Loman, wong loman. Wong loman kok nyah-nyoh? Kuwi tak mikir kuwi. Oh, ketoke lho nggih. Ketoke kok terjemahan saking ayat niku wae. Wae ora sedekah siji tikele 700. Ngerti to nggih?
wong sing loman diarani nyah. Nyah niku maringi ibu, tapi sithik. Sampeyan nek kowe wong sithik lak nyah iki kowe nyah, nyah. Iki kowe nyoh, nek akeh nyoh. Ngetas-ngetas iki. Sithik nyah nek akeh nyoh. Lak nek wong sing gelem nyah oleh ijol. Paham, Bu? Sedekah siji tekel pitu ngatus disimbolke nyah. Anggere gelem nyah oleh ijol. Nyah. Nyah. Wes. Bentuk nyah enggak wis paham. Tetek ngomah praktek, Pak, Pak. Apa nyah, Pak? Nyah. Yo. Paham nggih, paham nggih. Tak dungakne rezekine kathah jenengan. Halal berkah tapi ya loman, Allahumma. Aja dadi wong medhit. Wong loman niku menangan kok. Kertas menangan nggih. Jenengan duwe kanca nakal upamane nggih. Ben ora nakal iki sampeyan, mau loman, Pak. Sing enak maju niku lho. Nggih, saged ditampi. Nggih, enek kanca kok nakal, ben gak nakal iki mau loman. Masalahe wong niku seneng diapiki tinimbang dituturi. Masuk Pak Eko? Wis masuk pisan iki. Akeh lho wong niku pegel dituturi, Bu. Kok gak dolan nggone dulur mukah paling diomeli kok. Tapi ana wong ki seneng pengen petuk mergo kulino diapiki. Saged ditampi omongan iki? Mula bapak-bapak nyuwun sewu nek diamuk bojo, Pak. Aja mbok tuturi, Pak. Oh, dadi wong wedok iki kaya gedhe kok. Mboten nek dikukur kan malah rata. Nggih, Bu, nggih. Sing wedok muni-muni apik-apik-apik-apik, Pak. Aja mbok tuturi, langsung dilomani tapuk pluk nganggo atusan rewon, Pak. Ora langsung mingkem. Wis kok mapan dhewe ngoten niku. Lah nek wis mapan, tuturana ora manut. Iya paham betul kok bujang-bujang. Paham ya, Bu ya. Nggih, mulak iki dadi wong loman. Wong loman niku sing seneng mboten namung Allah tok, ngantek makhluk wis seneng karo wong loman. Ora mung menungsa, kewane seneng karo wong loman. Jan kertas kucing. Kucing niku kewan tapi titen karo wong iki, wong loman apa wong medhit. Medhit apa cethel cara mriki? Medhit ngoten niku nggih kertas. Enak wong mangan, lawe banteng lho, seger. Nek wonge loman, kucing langsung nyedah. Soalnya ndek titen, aku kok mesti diucali ndase ngono. Ndas banteng kok ndas apa? Ngertos nggih? Jajal nek sing mangan wong medhit, ora kucing megah mor. Lah wong aku disaduki aku ngono. Wis titen nek. Ngincer kok karo ngancam mripate mloro titen ana, mbok tinggal lak sikat bantengmu ngono. Ngertos-ngertos nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang kami hormati, jangan kemana-mana, ada yang mau lewat. Lagu ini lomo apa tuh, Pak? Lomo sih ya, karena tadi jam loro ya. Wau pun dangdut, wau ora berjuang. Ana sing nerak nendang mari berdindang, ora iki berjuang. Iki genti langgam. Iki nguri-nguri budaya Nusantara. Wong mriki nggih ngertos langgam barang. Sae iki. Wah ini pengajian bener dawe panitia. Pengajian ini ngerti ini Pak Ojo kalah karo dangdutan beri kaya industri. Tepuk tangan sih untuk panitia, luar biasa ya. Luar biasa. Enggak, tak seringi lagu Lomo. Lomo dulu ya, Loman. La ilaha Oh.
ceria. Sarang-sarang sak mampune nggih Bu nggih. Ora kudu padha ya kaya endhog iki lho Bu, gedhe cilik ya delok sing endhog sapa kan ngono to. Endhog kok gedhe, endhog banyak kan ya gedhe. Pantes. Kok cilik endhog manuk emprit kan ya pantes. Sing mesakno sing lucu iki nek banyak endhog cilik padha endhog manuk emprit lucu. Terus ditepang bokonge akeh-akeh ndobrok banyak. Sing mesakno nek manuk emprit Bu dipaksa kon ndok sak ndok banyak ya ora iso nek jaitane 11. Malah ora iso ndok neh. Kertas iki Mas Tulung ya. Nyuwun sewu minggok sithik. Mriki pun enten gerakan koin NO. Dereng, tapi nate mireng. Dereng ya, oh kula jelas sithik. Anu, mangke sing kagungan HP Android ya, mang buka YouTube. Mang ketik koin NU, wonten mriki rak pun ndak. Koin NU Sragen. Niku ngeten Pak Sidik, niku programe Nahdlatul Ulama
gerakan niku muncul tahun 2017 2016 akhir sakit. Niku ceritane namung ngeten lho, pripun carane warga NU niku padus dana infak, carane gampang mboten berake masyarakat ning oleh akeh. Alhamdulillah niku Pak. Dadi kula jelaske sekedhik nggih, bener apa nggih? Pepo nggowo kotak kan. Ah niki. Kula jelaske iki. Ketinggal mboten, Bu? Niki soalnya nggih termasuk tugas tanggung jawab kula mergo ide niki saking kula sak kanca dari Srangkin 2 tahun yang lalu, Pak. Dadi ketinggal Ibu nggih. Riyen nak golek infak niku ora kotake gedhe, diplungi infak wong akeh, intuke gak patek kathah ngono to nggih. Saiki diwale sing diakei kotake tapi cilik-cilik ngoten, Bu. Dadi Srangkin niku beredar kotak infak ngeten iki. Kula hitung pun sekitar hampir 50.000 sak kabupaten Srangkin. Dan niku nek isine sebulan 10.000 wis setengah miliar punan ngoten. Dadi niku kula jelaske kersane jenengan paham, tapi mungkin boten detail Bu nek jelaske detail panjang entas apa nelaske wektal. Garis besare ngoten. Kotak niki diaturke tenggene warga NU. Mboten dipaksa tapi nggih sing kersa. Satu kakak satu kotak. Ngertos nggih? Terus mungkin jenengan leh infak nggih sak ikhlase ya. Wong iki niati mboten nggih golek urunan, mboten. Engko jenengan susah kok wah urunan neh, susah kok nggih. Kotak niki didharke niate kangge ngrawati duit jenengan sing gak patek kanggo niku. Kok guyu. Nggih paham nggih paham nggih. Nggih. Jenengan umpamane blonjo duwe susuk 1000 rupiah. Tinimbang mubadir dicemplungne ning diniati. Iki sing disenengi warga, Pak. Niat niku iso teng ati, iso diikrarke. Monggo umpamane ya Bu ya. 1000 rupiah diniati ya Allah. Sedekah niki lantaran sedekah niki kula nyuwun sehat lahir batin. Cemplungno. Plung, ayo bareng cemplungno. Ngono. Ngertos nggih? Bapak upamane susuk rokok 1000 rupiah timbang mubadir dicemplunge tapi aja lali niat. Innamal a'malu binniat. Ngamal gantung niate. Ya Allah, lantaran sedekah muga-muga anak kula dadi saleh salihah. Cemplungno. Ngoten. Ngertos nggih? Ngertos nggih? Cah cilik-cilik niku kula nek ningali haru, cah cilik-cilik niku karena mangkat sekolah disangoni ini loh, kadang betul ditelas kaya sangoni telung ewu ini dingengehnya sewu. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim, mudah-mudahan saya hafal Quran. Cemplung no, luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk Pak Im, tepuk tangan dulu biar lagi cepet ya. Paham ya, nanti paham ya. Nah, mungkin nek pun gak tentu Pak selapan di Novisa, mereka yang rutinan selapanan betul. Lah ngoten niku mengke sak derenge teng pengajian niki dibukai kotak Ibu. Dibukai ning sing buka mboten sing duwe kotak. Engko nggih jajan neh ngono. Ada pengurus terstruktur rapi, Lazisnu, lembaga amil zakat infak sedekah Nahdlatul Ulama. Monggo mangke tulung jenengan anu Pak, ndang matur kali pengurus NU Banjarnegara. Sebab kula tingali teng ngene grup, kula gadah grup Pak, pengurus Lazisnu Indonesia. Jadi gadah grup Banjarnegara termasuk pun saya kok. Mungkin baru daerah-daerah tertentu ketinggalan ya tadi ya. Monggo pun tumbas ambulan ya. Saya itu kantor jenengan mungkin pengurus itu aktif. Dan mulai tahun itu mungkin dihitung tiap lapan waktu terus. Alhamdulillah ini barokah. Gen kulon niku namung sedoso ranting. Beri sak kecamatan binten kelurahan. 18 ya, wakeh nih kan yang terkode ini Pak ini loh, ini kita logo NU, ketinggalan ya ini kita tulisan koin NU. Koin niku kata istimewa Pak, satu kata punya dua arti, tak jelas no. Arti pertama, koin niku duit receh, kertas ibu ya. Arti kedua, koin niku singkatan koin, kotak infak. Jadi ini unik nih sing mlebu koin wadai koin koin masuk koin ngerti ya. Oke, terus niki enten kode A mungkin B C niku kodene ranting
Geng kula namung sedasa Pak, dadi A B C D E F G H I J sampai G. Nah niki 18 berarti kan C K L M N O P Q R sampai R nggih. Wates niku geng kula 10 rantinge tiap 8 hampir 40 juta pikantuke. Engko nek 18 ratusan juta insyaallah. Tepuk tangan sih, tutup koin itu. Ini bukan paham ya, ngerti ya. Nah, mungkin diurusi secara tertib. Bulan ini dapat berapa dilapor ke, gunanya ngeopo dilapor ke. Ngerti Pak, sakit nge nyantuni cahyatim, ditumbas mobil ambulan, nge pelayanan gratis, nge damel klinik, mereka-mereka malah damel gedung NO. Saya, pun ini segede program lah Dhatul Ulama tolong mangke segera ditindaklanjuti. Mungkin nek gadah ngeten iki Bu, jenengan duwe kas nggih tak baleni jer basuki mawa. Iya kok ranting-ranting karo duwe kas kegiatan mlampah. Amin Allahumma amin. Mohon ngeten mawon nek kurang jelas mungkin saged buka tenggene YouTube enten. Niki tesih terus studi banding teng Sragen Pak. Wingi saking Bantul, saking Krian. Niki mboten namung teng Indonesia. Kula wingi tanggal 20 Oktober pas hari santri, Pak. Kula diundang PCI NU Taiwan. Ngertos Taiwan nggih? Banjarnegara rada adoh rono. Kula nggih mboten paham. Mriku nggih kathah poin NU, malah mriku pun maju, Pak. Terus kartanu, kartu tanda anggota NU niku pun beberapa fungsi. Kula dijak numpak kereta api, Pak, di bawah tanah niku. Niku karcisipun pun mboten bayar duit, Pak. Mun kaya ATM niku Pak, kartanu ditempelke tit lan numpak sepur. Nggih, niki luar biasa. Malah enten kabar Bapak Ibu mangke tahun depan muktamar PBNU seluruh Indonesia ta nggih. Mangkene teng Lampung niku danane badhe diambilkan dari koin NU seluruh Indonesia. Tepuk tangan dulu untuk koin nggih. Moga tak dolane program niki muga-muga mangke mlampah sae. Amin Allahumma amin. Diteruske sekian Bapak Ibu. Lagi cerita ngilmu bondo terus nomor telu apa mau tenaga kula nyritake berjuang tenaga nek mboten mampu tenagane ayo dungane donga iki penting Bapak Ibu kok dikira donga gak penting donga iki penting addu'a mukhul ibadah donga iki otake ibadah nggih tarku doa kibrun ninggal dungo iku kesombongan ibu pak wong ninggal dungo niku wong sombong maksudnya wong nek gak gelem dungo niku golongane wong sombong sombong niku sae apa bener bener ampun mas nggih kok mriki alhamdulillah tekek iki ampun ditung sedaya catetane mriki alhamdulillah. Nggih, matur nuwun. Alhamdulillah ambune dhuwit barokah. Tapi ya tau busurpan tak cokeni yo gak balik ke ati Bu. Aku gak tau kan iki marak gara-gara dipeseni panitia kok gak sempat gawa. Kalau umum nih sekalian nggih. Nggih selah lali. Alhamdulillah ya Allah kathah. Bapak Ibu jariah jenengan dihitung panitia sedaya terkumpul 10.509.800 rupiah. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Ya Allah. Sedaya ikhlas kangge pembuatan pembangunan masjid ya. Monggo silahkan panitia pembangunan masjid tidak panggung nampi jariah ini. Sinten ada enggak mewakili salah satu? Terus tokoh masyarakat Pak Lurah napa sinten mau sing rambutan? Pak Lurah, sing maringke monggo atas nama jamaah kersane. Nah, dipoto. Nah, dipoto. Wah, sakniki usung selfie ku. Entek kesel. Entek tak iki selfie kita dadi rukun Islam nomor 6 to. Monggo ya selfie. Monggo Pak. Jod sewu iki 10.509.800 untuk mulai pembangunan masjid Bidayatul Hidayah ditampi kanduk ikhlas. Tepuk tangan teman-teman. Alhamdulillah. Gih, matur suwun, Pak. Gih, matur suwun. Gih, salaman lali. Nah.
Duit itu ijo kabeh wong entuk ta. Sing lagi tepuk tangan untuk kita semua. Dengane mesti tak dadi nggih. Allahumma amin. Kan sini diterusin sik kok nggih Bu nggih. Tersalih di titik wong jarang-jarang mriki kok nggih. Pun dugi pundi wae Bu, dugi donga. Dadi donga niku penting, aja nganti ninggal donga. Tak baleni tarkud doa kibrun ninggal donga niku kesombongan. Wong nek gak gelem donga iki berarti wong sombong. Sombong iki sae mboten. Mboten. Terus mosok to Pak ora donga kok sombong nggih? Pripun penjelasane? Wong sing gak gelem donga iki berarti wong kuwi wis rumangsa iso ngoten Pak. Ngertos nggih? Paham nggih, paham nggih? Wong kok rumangsa iso terus gak gelem nyuwun karo sing maha iso. Ora sombong banget nggih to? Padahal qul huwallahu ahad Allahus samad. Allah itu mah apa? Tempat bergantung. Ngoten lho Bu. Wong wiridane wae la haula wala quwata illa billah. Ra ono sing iso apa-apa, sing iso namung Gusti Allah. Iki kudu dipahami tenan, Bu, dirasakne teko ati, ngoten lho. Wong iki asline gak iso apa-apa. Allah di model kaya iso terus rumangsa ayo to Bu rumangsa iso tapi nyatane tetep ora iso baleni baleni wong ki asline ora ora iso lah di model kaya kaya iso lah kok terus rumangsa iso nyatane tetep ora iso paham ya? Nek paham tak takoki pipis iki gampang ku angel. Angel ku nek gak diisakne Allah gak iso pipis sampean. Masuk. Jaja sampean gak kerasa pipis mbok obat tapi tidak gak metu wae. Oke, ibu-ibu. Iso Bu. Ora wayahe pipis mbok piye? Piye mbok bengkak-bengkak gak iso. Ora iso. Tapi nek wayahe pipis mbok empet ngompol sampean. La haula wala quwata illa billah. Niki aja mung dingerteni tapi kudu dirasakne teko ati diakoni tenan nek wong iki gak iso apa-apa. Betul. Akeh lho Pak, wong niku saking ngrumangsani gak iso apa-apa, ngati ati akhire slamet. Akeh wong sembrono rumangsa iso akhire oleh cilaka. Kan sini ki sak dirasake Pak. Sakit nggih. Nek contone teng budaya kaya wayang Bu. Ngertos wayang? Seneng wayang nggih? Wayang nika nyuwun sewu. Sak kotak nika mati kabeh Pak. Oh nika lulang lho. Nggih to? Kok iso mlaku, iso gerak, iso ngomong, iso guyu, iso mabur, iso perang. Nika sing iso sinten asline? Dalang. Wong sitok sing jenenge dalang niku sing iso asline. Mula aja gumun karo wayange, gumuna karo dalange. Urip dengan wong asli gak iso apa-apa tenan, sing iso namung Gusti Allah. Nek paham ngeten iki sampe ning ati rak muni ngene, aku urip ana sing uripne. Paham? Aku pinter ana sing minterne. Senajan Allah gak mbok sebut, tapi Allah ketut teng mriku. Iso dirasakne iki. Aku gede ana sing gedhe iki gak gedhe karepe dhewe, ngono ta? Aku iso sugih ana sing nyugihne, aku ngene ana sing ngenekne, iso ngono ana sing ngonokne. Paham ora ngene iki? Paham nggih, paham nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iki penting Pak, aja rumangsa. Nek rumangsa medeni, jajal malah ngene. Rumangsa iso. Rumangsa pinter, rumangsa gedhe, rak sombong kabeh niku nggih. Rumangsa ayu, rumangsa sugih, ah tambah. Medeni. Ayo disadari awake dhewe gak iso apa-apa, sing iso namung Gusti Allah. Aja dupeh kuwasa banjur. Neko-neko. Anu, kowe menung sik, kowe apal kowe bolaku kok. Sing jawab ben pengunjunge. Jawab ya Bu ya. Mungkin selawatnya sholli wa sallim iman apa lagi
Nek biasanya kalau malam Jumat, saben malam Jumat itu toh. Nek kalau judulnya Ojo Dupeh. Ojo Dupeh. Berani sih? Ojo Dupeh kuasa banjur. Ayo toh bu, kita tinggal mulai loh. Neng dunya mung sedih lambe sobat. Su kok bongko iso. Sedo apa lunga bongko iso. Aja kasar-kasar kok gawu. Mriki biasa bongko ngoten niku. Aja sing sing sae mawon. Berani neng dunya mung sedih lambe sobakane. Allah Allah salia suka sidik lo gaya apa gelangannya ukur-ukur pada si liang lo ngerti sih ngerti dulu ya balik nih ojo dupe suki banjur do bondo iki mung nyile besok bakale paham tau ngerti nih. Aja diakoni wong bondo titipane Allah. Aja dupeh pinter banjur do pinter yen ora bener besok bakal ngapale kasetku ketok ya. Apal iku. Berani pinter yen ora bener besok bakal. Allah Allah salia kamu selamat kesel gentenan ibu-ibu saya jawab ya bu ya bapak mendel ojo dupeh gagah jur kakean pola tingkah masa mereka pola oh pola ya kakean pola ya pak itu lina pola wis manut pergi ya manut pergi kalau tingkah pola mawon ya balik nih ojo dupeh gagah jur kakean semuanya bujumu lho pak gagah kok gak ngibadah uripe bakal susah bubrah contohnya kata na'udzubillah weh bales pak ibu meneng ojo dupeh ayu banjur do nganggu lagu pak kok mayu wika lagu yu lagunya kemayu kemayu ya Allah ya bu seni seni sentuhan rohani dirungok no indah gitu. Kula yang ada yang duit slogan batang pondok tak tulis budi dengan seni hidup jadi indah oh dengan ilmu hidup jadi mudah dengan agama hidup jadi terarah oh nganggu seni ben gak wagu ya gak dosa tapi elek bu jajal sampean metu kanca gak enak seni ini rak lucu nenek seni ini pantas assalamualaikum waalaikumsalam tak putih ya bu pada tempatkan enak lagi okay? Ya jalan ke anak seni ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu tiba tepekan.
enak. Kalian nih kemayu, kemayu. Kalian nih nadanya sudah mas. Ojo dupeh ayu banjur do kemayu. Lalu ojo kemayu. Iling tuamu bu nek wis peyot ya wis ora ayu. Wis ngaku dewi-dewi kok piye. Wong ayu kok gak mituhu besuke bakal dibentu Allah sali. Sabar bu, mungkin nek kurang kula butak nek kasete aman. Loh Mas, icik Mas. Soale tuturan di dalu ke Rembang awan lawono sapa. Kula beto bu kaset, tak gawane jamu barang kangge kesehatan. Mengki tapi di akhir ceramah. Icik sore sik jam 2 atake. Eh jam 2 tenan iki. Oh jarum panjang. Lah ke jam 11 menuju sithik nggih. Tambah sik kuat bu. Nah, terus niki wong cerita perkara ndonga, dadi ndonga ki penting. Wong gak ndonga berarti wong sombong. Awak iki kudu ngrumangsani gak iso apa-apa tenan, nggih Bu nggih. Sing saged namung Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah. Tak yakin iki jenengan ben percaya. Wong iki gak iso apa-apa. Nek wong iki iso, Pak. Amit nggih. Wong sing umure dawa-dawa teng donya kudune dokter. Mungkin lho wong dokter iki ngerti penyakit, ngerti obat. Wong lara e ditambani iso mari. Wong iki karepe gak entuk mati kare dokter niku. Kuwi wong liya. Ndane nek awake dhewe gawe umur 200 taun iso lho, Pak. Nek dokter iki iso, nyatane kan ya la haula wala quwata illa billah. Ilmu ini sakit paham? Sakit-sakit ya. Contoh ngelih uang ini gak iso bu. Nek uang kok iso ngerti ya. Bocah-bocah sing pinter tapi kudunya anaknya guru. Mungkin apa? Guru ini waktu itu mulang anaknya wong liya iso pinter itu ranking. Nah ini nek mulang anaknya dewe. Tapi kakek lo anaknya guru bodoh-bodoh. Kok gak masuk kita? Masuk. Uang niku gak iso. Nek uang ki iso, omah sing api-api mesti omah tukang. Nggih, bener. Lagi mulai masuk kita. Delok to tukang ki gawe omahe wong liya apike kaya ngono, ndane nek gawe omahe dhewe. Tapi nyatane akeh tukang rumpi omah. La haula wala quwata illa billah. Mulane ndonga terus. Bapak Ibu nggih kulina ndonga nggih. Kulina ndonga Bu. Jalek ndonga pengin mandi napa mboten? Tak takoki keyakinan jenengan ndonga mandi ku pas ati bungah napa susah? Susah apa bungah? Kok gak padha? Sing bener Bu, ndonga mandi ki pas ati bungah. Nah terus batin, nah ya odong aku gak tau mandi lah. Dan susah terus kita jelas sih betul lagi. Bapak ibu yang gak menghormati, ngeten, serius. Ati ini aku gak mulak malik, kadang bunga kadang susah ya. Nah saya ngerasa ada awak dewi, masuk? Nek pas ati susah, ojo ndonga gak mandi. Lho kok ngoten nggih, ati iki nek susah, hubungane jenengan kalih Allah lagi konslet. Ngertos. Hubungane kita kalih Allah ra atine to nggih. Setrum iki nek konslet yo mandek rasah piye-piye. Engko nek atine bungah, ayem, rido, seneng ndonga ngoten. Kok ketoke gak masuk. Tak wae contoh. Bu, nate anu, nate nesu kalih bojo, nate.
Bendino, sapa bendino? Masa bendino nesu iso meteng sampean. Bukan pejengkang jeneng. Ya jar, jenengan lagi nesu karo bojo kuwi atimu lagi konslet. Paham bahasa kula nggih? Aja njaluk apa-apa ora mungkin diwehi. Masuk, masuk. Mang jajal lagi nesu kok njaluk, Pak. Duit duit di belanja, rajin duit. Yang ngono kok konslet. Kertas kertas ya. Bapak yang ngono, mau nesu kok nyelok bu, rabu bunan ngono. Dek kadidian. Ya rayang yangan. Rabu toh. Kena cepet nalawang kena. Lagi konslet. Tapi kok nek ati wis ayem, Bu. Walah rasah njaluk tawani. Bener mboten? Nggih. Oke, jangan nang ngene iki tok durung tak tok krungu ngene iki masalah ya. Ben paham ya, Pak ya. Sampai nek atine ayem nyambung, walah niku mungkin ditawani di megasah njaluk. Pak ngersake ngunjuk teh napa kopi. Sing lanang aku ora ngelak. Nyaut. Ong ayem kok kita lah ngersake dahar napa aku ora luwe napa ngersakne kula heeh masuk masuk iki mau conto ben paham pripun pripun saged nabi ngoten niku Bu conto niki wae arep pengajian budhake dalem Bu bar ngisake kok omah kan beda Pak persiapane wong lanang karo wong wedok niku. Nah wong lanang cepet tuh nganggo klambi karo mlaku iso. Sing wedok rak suwi. Jendotok ngilu nang arep kaca krudu kecek rebutan karo anake. Nggih to. Nggih, sing lanang ngenteni ning jaba ngerokok ngantek-antek pirang-pirang. Ayo Bu, selak wengi sik to Pak, enteni sabar, suwene ra umum. Wis anyak ngono kuwi. Mlebu neh sing wedok tekok kerudungku pantes wae. Walah kanggo apa-apa iki sing ngono ki ra nek kaceke. Sing wedok tambah wis langsung pucet kae wis mangkat to dhewe kono. Pak, Pak tak omongi, kelemane wong wedok niku kuping wae. Kuping ngertos kuping iki. Wong wedok iki gak seneng swara elek, banter, jorok. Bener Bu ya? Senengane wong wedok iki kuping sing krungu swara sing enak-enak. Kok ketok e gak masuk. Sing wedok macak lah sah ditekoki ndang dilem. Kerudungnya cantik e. Ngono langsung mlakune beda, Pak. Nek aja mbok terus wis lunas apa urung aja wi ninggone. Aja. Bener ya, Bu? Sing wedok nangis aja disentaki. Mutah gedhe nangis gerak no gembek sing wedok ngamuk. Apa cangkemku dhewe ra malah ngono. Aja nangis cedhaki kupingi dhewe swara sing enak. Ada apa sayang? Dingklok wis entek. Krungu iki entek wong itu. I love you. Aku masih mencintai kamu. Ada apa? Kalau ngomong ya, kalau pengen apa ya ngomong sama aku. Udahlah, aku mencintaimu. Orang deh, aku juga. Terus meteng nih. Paham ya Bu ya? Nek kelemahannya Bapak kupik. Apa ini aku meripat Bu? Tak duduk nih Pak. Bapak kelemahannya meripat. Mulana aku meripatnya lemah. Roh ayu, kelengker. Roh pedetnya bingung mulana. Ya Pak ya? Lani ibu-ibu rumah tangga ini benten terenjan kudu pinter ngeladeni buju. Wong wedok paling gak seneng nek diwayuh, bener mboten, Bu? Rumangsa dibandingne to. Ngoten niku aja wong lanang kok seneni terus. Sampeyan ku kudu pinter ngladeni bapak. Nyun sewu, mripate bapak niku ben seneng nyawan sampeyan. Gampang diapusi wong lanang niku. Mesti ngomongi lanang kok gak percaya niku. Ngertos, ngertos ya? Mungkin wong lanang niku mripate lemah. Tanggur nyawan bangsa sing seneng, sing apik-apik seneng entek. Pamane bapak nyambut gawe, dagang kopi rotok gak itu hasil kan wajah wis gak patek nyeneng lah toh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa pulang. Ngono lho Bu. Ora kesel ilang. Lah ora. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa Pak kok pucet?
Lah itu asil. Lah mulak nih wis tak omongi to. Entek sing lanang lu mati iki kok. Ora tak ya. Aja ngono. Sing lanang susah ya. Enten napa to, Pak? Lah piye nyambut gawe esuk ra entuk asil. Mboten napa-napa. Wong rezeki niku wis didum kalih pangeran. Sampeyan sing sumah ku kesel ilang lan endi. Nggih, engko kula dereke mlebet kok. Unjuk napa? Aku ora ngelak. Makan apa? Gak apa kok saya darah kok aku ralu ya. Enggak, kali kulo. Terus dijelas cincin si terah kental lu ngeluh bisa nol. Ah, tak percaya ya wis. Paham pak? Ini, mulai bapak-bapak mata ini lemah. Ini tetir pak. Mulai jenis bapak-bapak, nek bapaknya roh wong ayu neng dalam motor ini pak. Yura kok wong lanang roh wong ayu tertarik ini pun normal. Nek gak tertarik, suntik naik. Mau carane, nek roh wong ayu neng dalam apa? Tertarik, ojo mau bablas neng wong duduk bujumu. Paham gak? Pamane roh ya Allah, wong ayu neng ngono, pamane. Lambi ini kayak pelem. Malai kemecer. Memandang bibirmu terus nyanyi yang selalu basah sama seperti memandang mangga muda rasah diterusno dawe nabi pak sabar wong ayu to kondang mulih neng omah sampean yo duwe bojo dhewe yo duwe lambi yo duwe bokong padha kae tur malah halal saamoi kita cocok guse apa to paham nggih paham nggih aku iki crita ngene mau critane bapak ibu nek ati niku nyambung apa ati niku lagi seneng donga ijabah nek ati susah lagi kon slet paham nggih tak terus crita mangkat ngaji mrene kok omah wis bermasalah wis pegel ayo tak mangkat wis lanang nyetotos bidang motor kuwi bonceng wis gak tenanan pak pegel numpak sepeda motor, mau mepet ini pucuk sadu malah didandangi tas mungkin hati kondak kan itu mereneng dalan dulu duduk sing lanang tengok ini geger kok atas ya kok tas mau dilepas untuk mepet gah ini ngaji kurang ngaji ini gak gelung ngetar nih ya aku tak mudun kini ngomong itu orang ngomong udah pak gitu tenang, tak dukno kene tenin. Mudun kene tenang, gak melu ngaji, tenang dukno. Akhirnya sing lanang minggir, seret mandek. Entah mudun, ya gak mudun lah. Entah mudun, kowe kok tegel to karo ngono apa, Pak? Wong wedoke ngono kuwi lanang gak jembar entek sampean. Bener, Bu? Nggih. Beda nek sampean atine damai. Ya Bu, dan budal ngaji selak wengi nggih, Pak. Numpak sepeda motor ya mepet. Bener bener. Ati sambung gojekan bokok. Sikile ditampar yuh terus senden yang gegere sing lanang ngono. Dulanan HP karo nyanyi-nyanyi betapa hati rindu. Ada dirimu duhai kekasihku turut dalan. Nek ati nyambung. Nyanyi ngono kuwi Pak, nek gegere sing lanang ya ora krungu. Soale lagi fokus mikir angsuran kreditan sepeda motor. Gak ngegas. Bu, paham nggih, paham nggih? Apa niku wong donga mandi nek atine bu. Mulane aja kulina susah. Iki pesene Allah lho, Bu. La takhaf wa la tahzan, aja wedi, aja susah. Urip kok susah sing kok susah ya apa Gusti Allah ngancani terus masuk sing kok wedeni sapa sing kok susah ya apa rezeki dijatah bener mboten Pak nggih susah ya oleh ning aja nemen-nemen lho Bu jangan larut dalam kesedihan susah niku tondo gak setuju susah niku gak rido susah niku marak nih loro akeh wong loro goro-goro atine susah urip niku kon seneng kon rido setuju seneng niku sehat akeh wong sehat mergo atine seneng mulo ana lagu nasional ayo bareng buat apa susah.
sing gak muni kita gak tahu sekolah. Buat apa? Susah. Buat apa? Susah. Susah itu. Ada pinter wae. Aja nyanyian tok, nggih. Kahanane urip iki wis metu lagu. Kabejar yo wis jam 2 iki. Oke lek yo. Selingi sih ya Bu ya. Judule kabejar. Ya kali disambi. Kabejar. Oh sampun menadani. Bila kamu kleru aku. Astagfirullah wis angger kangen bojo ngene iki aku. Kahanane urip iki tansah kilir kumanti. Berarti sholawat bantar sakit ya? Sholatullah salamullah. Terus? Sholatullah ya, dong, kita manut gini. Mungkin nolak nonton ya? Musim sholawatan sih bantar bu. Tapi di rap sih. Nanu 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 nanu. Ya. Rezekiku kaya misteri ra iso dimereni menungso kantor nabi sing ngomong cah kuwi. Tapi ya aku sing ngandani. Engko dikira misteri Gunung Merapi mboten. Misteri rezeki ngene Bu. Rino wengi digoleki kadang ora nemoni. Betul? Wong diburu sok melayu nek urung jatahmu. Nggih to? Garing ngemplok jeglok wong kesamplok. Lamun rejeki barokah dalah malah turah. Gusti Allah wis ngendika ora bakal sulaya sapa sing gelem ndedonga. Insya Allah dikabulno. Allahumma ya bareng sholatullah. Bismillah.
Sayyidina Muhammad. Tepuk tangannya lupa. Alhamdulillah tambah wong 16. Mohon niku mauludan dalu niki kula jelaske ayo berjuang. Temane tak singgung sithik ya Bu ya. Niki temane kan dengan Maulid Nabi kita tingkatkan persatuan kesatuan. Wau kula mireng ture mriki bar pilihan kepala desa gitu. Monggo kula namung ngajak siji mawon kondisi apapun nek pengin uripe ayem sing penting masyarakat rukun. Niku tak kunci. Pun lah. Lah gawe rukune wong sak Indonesia niku angel. Gawe rukune wong sak Jawa Tengah niku angel. Gawe rukune wong sak Banjarnegara niku angel. Gawe rukune wong sak Bawang niku angel. Gawe rukune wong sak Patoman niku angel. Garek siji kudu iso niki. Gawe rukune wong sak keluar warga. Anak iking beriku melokan jenak bila dawuh baiti jannati rumahku surgaku. Bener ge? Mang praktek nih Bu, ku nek iso gawe rumahku surgaku, rumahku surgaku, rumahku surgaku. Ngora akhirnya dadi patoman surgaku. Ngetes ge? Ngetes genti Bawang surgaku, Banjarnegara surgaku, Jawa Tengah surgaku, Indonesia surgaku, terus umben mlebu swarga kabeh. Allahumma amin. Lagi niku kuncine sing rukun ngeten. Oh sungguh bahagia kita hidup bersama keluarga penuh kasih sayang mesra, rukun damai sejahtera, rumahku itulah surgaku di dunia. Oh sungguh bahagia nih, kepenaan dompol gitu. Nanti mirengin aku ke? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak jelasnya sithik Bu, jenengan mireng swarga ra mbayangke panggonan sing penak ta nggih? Lah sing dimaksud rumahku surga kuwi dudu wujude omah. Engko terus berarti omahe kudu apik, mboten, mboten. Sing dimaksud rumahku surga kuwi isine omah niku tiyang sae sing nyentengno ati. Paham nggih? Omah elek gak apa-apa, sing penting isine omah tiyang soleh, solihah, nyenengno ati. Saget tapi? Dadi jenengan kudu ngrasakne mlebu omah kaya mlebu swarga, rasane ngono lho, Pak. Ketemu bojo kaya ketemu widodari, ngono, Pak. Ana sing greneng bojoku ireng, gak apa-apa dianggep widodari ireng ya oleh kok. Sing penting ayem, paham nggih? Cepi mah ngrasakne omongan mlebu. Sampun urip nek wis awor bojo ayem, awor anak ayem, arep golek apa? Wong niku mangan lawuh sambel enak ora karuan. Bener mboten? Nek wis awor anak bojo ayem niku turu mletak ning juga nangkor ngantek ngiler-ngiler digugah angel. Bener to? Nggih. Mergo napa? Iki ilmune. Ning donya ki sing nyenengne wong ya uwong, sing nyusahne wong ya uwong, dudu omah. Saget tapi? Omah elek gak apa-apa, sing penting tiange sae. Paham nggih? Syukur omahe apik, wonge apik tambah elok. Ning aja sewalike. Wis omahe apik, wonge elek, wis kapiken omah. Tonggone do ngomong, aku nek roh omahe ya seneng, nek roh wonge ya sawanen. Ngertos maksud Bu. Iki contoh, upama iki nyuwun sewu. Jenengan upama rondo upama dilamar wong loro, sing sitok wonge ganteng, bagus ning klambine elek, upama ngono. Sitoke wonge elek ning klambine sae. Milih ndi Bu? Iki contoh, milih ndi? Oh, milih sing ganteng klambine sae. Kuwi gak nglamar kowe. Kok golek sing ora enak to. Ngertos maksudku nggih? Niki nyuwun sewu. Ayo diawali ning omah rumah tanggane dhewe sing rukun ngeten.
Dadi wong nek gak rukun ngomong ayem nggih kapusi, wong atiku gak iso diapusi, bener mboten? Nggih. Wong bojo dicedhake sing lanang kok nyentil, innalillahi. Terus omongane elek, rada rono tak jejeg mulu. Dadi suwung utuh dadi sing lanang, ya rono tak sabut, dadi tak jejeg wis tak sabut. Ya piye? Suwung utuh rada rono. Bu, jenengan krungu rada rono karo rada rene pilih ndi? Rada rene, rada rene. Pilih rada rene. Rada rene, ya ya, bila kamu ayem gitu, di sisiku hati rasa sadu ayem meteng neh. Rukun. Anu sate. Niki penting lho, Pak. Dan nek gak rukun gak mungkin ayem. Enggak, sakit ditampi atur kula. Jadi pemahamane sing dimaksud rumahku surgaku dudu wujude omah ning isine omah tiyang nyenengne ati anak soleh bojo salihah. Ngoten nggih? Nggih. Niku enek lho bu wong niku omahe elek tapi kudu mulih nggih. Ngaji ngono gak betah ngopo kok selak mulih. Aku kangen lawang nggih mboten mosok lawang ngangeni. Aku kangen gendeng nggih mboten lho Pak. Sing ngangeni mesti wong, gitu nggih. Ya ini ki Mbak Yumu wis dilitar-dilitir kok ngono. Ngertos? Enek wong omahe apik malah gak tau mulih nggih. Gak mulih apa Allah, mulai apa? Padahal omahe apik lho. Turune malah ning gerdu. Ngertos gerdu? Lah cedake gerdu wonge ayu gemati ya wis. Akhire terus suwe-suwe malah aku saiki omah kene kok. Naudzubillah min. Ya rukun ya. Ya rukun ya. Ya kompak ya. Ya bersatu ya. Ya mulih ya. Kelawan kanca. Apa nih? Apa nih? Apa Bu? Ya, mari nih. Kelawan kanca. Terima dosane dingapura barokahe mauludan muga-muga jimpen teng akhirat sareng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebet dhateng swarga. Allahumma amin. Tak donga muga-muga jasmani sehat, rohani sehat, ibadahe tambah semangat, sedaya diparingi selamat dunia akhirat. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdahu wa fi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il ulama'ina wa li jami'il auladina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, dan ingat Maha Welas Asih,
saat menika kuluran jamaah sedaya niki donga ya Allah nyuwun dhateng panjenengan barokahipun rengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nyuwun paringi tetep iman, tetep Islam sak anak-anak turun sedaya ya Allah. Nyuwun sehat lahir lan batin, nyuwun panjang umur ya Allah. Umur ingkang manfaat kangge ibadah, saged istiqomah dari tuntunan ahlu sunnah wal jamaah. Akhir hayat nyuwun husnul khotimah. Ya Allah nyuwun ilmu ingkang manfaat dunia lan akhirat, nyuwun rezeki ingkang halal ingkang kathah ingkang barokah ya Allah. Kangge sangung ibadah, kangge infak sedekah lan amal jariah, kangge sangung ziarah Makkah lan Madinah, kangge ngragati putra-putra wayah, anggenipun patos ilmu ngaji lan sekolah, akhiripun dados lare ingkang saleh lan salihah. Ya Allah nyuwun rumah tangga tentrem, ayem sakinah mawaddah warahmah. Nyuwun masyarakat tentrem ayem, bangsa Indonesia tentrem ayem, aman ngantos akhir zaman. Pikantuk ridho panjenengan ya Allah, dados baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya Allah nyuwun berkahipun maulud dan dalun iki mugi barokah dhateng masyarakat sedaya. Mbok bilih wonten ingkang dereng kersa ngibadah lan dikak manahipun ya Allah paring ana pitedah lan hidayah. Namun panjenengan datingkang kuwas dayanipun ingkang tasih maksiat kersa ingkang tobat ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kabulaken doa kita sedaya ingkang nyandhani dunya lan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma yassir lana umurana wa hassil maqasidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula kinten mekaten matur suwun. Kula akhiri wallahul muwafiq ila qomit tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.